Darane rekreasi. Dari wong sugih rekreasi. Iya, jare wong sugih ku rekreasi. Nek jare wong desa ngene iki jalan kaki. Ya sumber iku mau tembusane sumber dek kali cilik iku. Marine rono aku Mas, ngopi Mas. Ya rada payah lihat kene. Ya rada payah lihat kene, Jon. Ombo kebone. Ana 2 hektare ono iki lebih koyoke. Oh iya. Wah, iki cengkeh roboh iki. Cengkeh iki. Cengkeh roboh iki, Saudara. Oh iki. Terangin. Iki kan cengkeh gembel iki jare wonge dhisik gembel iki. Entek terak tandangi angin iki. Dia bonge iki rek. Ayo mudun wis. Cek yo. Payah iki lihat kene yo, munggahe payah iki yo. Piye bonge yo. Ndok aliran banyu kuwi apik yo. Woi koyo apik yo. Woi. Delok sing kena kan banyune kan gede udan nih. Ya apa? Banyune diulek banyune ya resik. Oh, pake kok galeng-galengane. Astagfirullahaladzim, bro. Oh, kok apike yo. Andi oleh sih nono. Ayo, delok ning banyu iku lho. Oh, iku ana wong iki kok. Ono dalane iki yo. Iki dalane. Opo iku? Nah, iki dalane keliru mau. Opo iki? Anu apa ya? Anu apa? Hah? Oh, keterangan ini ya. Akeh kena kayu nih. Kayunya akeh sing kena. Iki. Oh, iku. Alirane sungai teko kulon iki, Saudara. Nah, ini. Api rek. Delok banyune nek. Banyune resik ya. Nah, iki mesti lho apemu tuh. Yo resik.
iki ana paribasan iki nek banyu ngene iki. Dom sumur apa banyu? Banyune budak. Dom sumur ana banyu, banyune budak. Ndak kena diombe, ora kena diombe. Isuk tempe sore dele, omongane mencah-mencleng. Iku aku wis banyu kaya ngene iki. Iki untung iki apa banyune resik biasane budak. Iku mau wis. Dom sumur ana banyu, banyune budak, ora kena diombe. Isuk tempe sore dele, omongane mencleng. Ya iku saya ndelok aliran sungai iki. Iki apa ndelok rono, Sus? Iki lho. Aduh. Banyune resik nek banyune, tapi yo budak iki rada budak. Mari ukan. Ini boleh sih. Oh. Dampak banjir. Delok ya. Lihat gini. Abu ayo, loh. Kok mancing enak jane rek, Mak. Ayo ngetane, delok. Yang ini iki. Andi wong iku mau. Masa kate munggah, Sus? Hah? Delok ini. Maere. Pernah. Enggak ada mau ilat kono mana tahu kok. Nek jare wong doge iku rekreasi, nek jare wong desa ngene iki jalan kaki. Semua api yo. Enggak saudara. Oh. Wes. Nemen rek. Nemen yo. Yang roboh. Sumbernya gede yo. Itu yo ono sumber tekan dhuwur yo ono sumber. Yo sakjane ndek desa iki sumber mata air ku yo akeh durung di pulau. Iku sumber iku teko sumber Bandung jenenge. Duduk Bandung Jawa Barat iki jenenge jare wong ku Bandung. Bandung Cimahi. Hah? Bandung Cimahi. Tutu ya Bandung mbok apa? Bandung Bondowoso. Apik pemandangannya yo. Dalane guntur iki. Mari kena banjir iki nek apa nek ngarani? Rusia. Rek, tenang. Tenang. Yo, ayo wis. Balik liwat ndi yo. Kira lagi nih wis. Lagi enak. Ya kono. Iki kebone iso kanca iku mau saudara. Kebone sampe tutuk iso kebone saudara iku mau. Ombo, tak terbayang garap iki. Lewat gini wis suwe full. Nerabas.
Wayah jalan-jalan. Kalau keadaan apa iku mau? Keadaannya mari terak angin. Angin ini yo nggak bisa diprediksi. Tekone sak wayah-wayah. Anggaran ya dampaknya luar biasa kanggo wong cilik, wong petani. Soale wis regane gedange murah. Diterak angin pisan. Ya apa? Ya wis diterima ae. Nek faktor alam. Enggak sih. Enggak. Pokoknya dhisik. Ayo balik nang wong ngombe, ngopi. Boy gitu. Yo kagak gara penyambune. Hah? Yo mampu pokoknya bonone. Iya mampu pokoknya bonone nek bondone. Wah. Yo apa? Garap ngene iki sangune sing mburi kudu ana. Iya, sangune sing mburi kudu ana, diarani sangune mburi sing ana beras kudu ana, sembako iku mau kudu ana. Iku baru. Lah nek kaya ngene iki, tapi iki wis metu asile iki. Kebone apa Mas Dodi iku mau wis metu asile. Cuma iki tahap perawatan. Nyulam. Disulami. Wonge yo panteng. Leleng kebone kok. Ini ambane iki. Ya apa? Sing enak kuwi ya meneng. Tapi nek meneng toke Tapi nek meneng tok ya sapa ngenehi? Iku mau wis. Lha iku ndek kono mau yo. Ya balik rono. Rehat ndek kono. Lha iku dalan nang anu nang tembusan nang Jeten. Dalan. Ayo. Pedot sandalmu lho. Yo. Saya apa kok dipakano wedhus kok ndak arep yo. Apa mendemi yo. Kok ndak arep, Pak? Aku berang-berang nyangan nang kebon iki keliling.